Abiyara sorot lintang kang kumedhap Dede sunyo madya latri lumrang gandaning puspita karnaning putian niro sang duit Jawa rambreng lir kumaraning madu bronto bocah kacang Nlusuping Diwasa katon peteng dedet lelimangan marmani iku trengku semua rembesi madu jiling Andaratapa agung ageng mimanekung marang Jawata satemah gogrok uling salunggu bisa nuaken pangaribawa gara-gara Betaping pitu dan perasaan lumating palengkung jakate mating klawer teraton mating sorot kawan jaket kata petang dede melalui ngandamung sebelum mating kakek bisa dilihat jatuh bawang bumi nakakot tangkap-tangkap gunung tarkodo gunung kok ngamblet gak sadro satemah dulu ini jiran kaku iso manikone kumarang wontrakan ngamportah nopodo sami wong singgah papan Awas Condro, niku kaya minubur kino cakang biro menceng wonten gawagil ngakak tutuke sakananto kebijakan iso kansak lenting-lenting gedene kayu lemut dewon baru kaya ngato parijoto menunjuk kaya nutup mau umpat balik maju mundur ngepesak-pesak sangyang bodong nangkul ngogoro terus penyangdak moyot kulosoto kasah tak wonten bantul sirpodo saneka perang guru-guru silpeng kamongan sarengan suwur pindho gulu sosro gulu lak sosro sekoe lak sewu baru iku mungkin nyarang mati widro prosmat sapanane ingkang sami kebujikan wonten mara-mara
iki. Ya ora apa-apa sak gadu-gaduke. Lah iya. Sing penting iso nuwuni apa sing dadi pamundane kabeh warga. Lah iya. Sing tak jaluk ya ngono kuwi. Nek tanjane ya iki Marandaka wengi lekase ora dadi apa. Ya pancen nunggu pangarsane para pejabat luwih-luwih Bapak Bupati. Sing sore mau kepareng rawuh ana papan kene. Matur sembah nuwun. Minangane kabeh warga kene ya. Lah iya. Ya ngono kuwi sing jeneng iso momor marang wong cilik. Sing jeneng iso manjing ajur-ajur ngono kae. Karang saiki sing jenenge kelenggan iki ana sing gawe ngedak-dak ngedir-dirke kepara malah muktine iki ngenyak sirah wong cilik pancen ana kaya ngono. Nek kowe ora kuwi ora iso ngomong-ngomong. Isane ya ming lakoni uripe awake dhewe. Dadi wong iki sademo nglakoni ngono kae. Wis arep piye? Yen pancen ana kahanan sing rondo mutu matiri kaya ngene iki. Ngomong ndi-ndi to dimo. Wis rasah melu apa-apa ora sak. Sing penting awake dhewe iki luhune apa sing dadi dawuhe sing padha nimbali awake dhewe. Ya kok ayo. Adikku sipati ponokawan dadi wis rasah kuyan pertengcek ngono. Arep ngopo arep ayo dimo apa kowe? Arep ngopo arep apa kowe ya takon aku. Ya kudu iso nampa uripmu rek. Lah iya. Kae tanjane ya wah saiki ya apa-apa muda. Harga apik tamak muda. Lah iya. Rego solar ya muda. Rego sayuran ya muda, apa wae muda. Yoga ya muda. Sing ora muda ki darahne. Iya kowe muda ya. Muda duite, muda ngrekoso. Ngrekoso piye iki ora. Ya kudu dilakoni kok ayo anak ya kewajiban kaya. Sing penting iki happy. Ngerti happy barang iki ora. Ngono ku ya tong lengke. Ya wis awake iki ming sipate ponokawan wis dilakoni. Arep ngopo nang ya jatuh kanan kaya niki wis demi nglakoni. Wis iso gawe dinane wis alhamdulillah. Ya kok. Aku pengen nggon mangan ki ora mikir. Ora mikir ora, sing tak mikir iki makani logo. Wong kaya ngono kok terus ya. Kok sing go conto ki warna-warna. Warna-warna turu keh niku conto nyatane ngerti kaya ngono kuwi ana kedadian to. Pasuwayan karo sing beda ya ora. Kurang berjane padha kepisahan. Mergo saka kaya ngono kuwi. Mbok aja dipeng-pengke kaya ngono kuwi. Asik iki ora. Yo iki asik ning ngene. Mongone sing jeneng kaya ngono kuwi kok. Niku gawe penggautan, gawe golek hasil ora iso. Ning nek enten aku malah ngandel. Wis ententekan bubrake do omah. Wis bermasalah. Ngono ya lain-lain. Wis rasah ngerti kaya ngono kuwi. Mudah maneh dadi Rusia. Aku ya iso ngarsake kahanan ku sing warna wae masaku iki. Do geger-geger iki masalah iki ana wae.
Aku nganti wong do mamahku ya godho gegere kono-kono. Nang ya wis ngadem ayem tentrem. Jelmo-jelmo, do trimo sanane semene ditampa. Oleh semene ditampa yo nek rekan didil yang opo terus ngersula. Kok wis semene iki. Iki pancen arek tenan ya, Gong. Ya kabeh iki dijupuhke karo kepinterane. Aku pengen kan ngicik-ngicir wae. Ngono kaya isih protes karo bayare. Gong, Pak. Nek jenenge iki pinter, murakapi apa wae. Wis gending apa wae iso. Ngarani gending iki iso. Wis foto. Ketika mayang. Umpamane regomu ki dhuwur ana ora itu pancen kepinteran. Tapi apa-apa nyali, apa-apa nyali. Ya. Iya ora. Ora nek gending iki kowe ngeli. Ora mung gending bayar barang ya ngeli. Bablas. Oh, Gong, Pak. Isi ana pambutan sing durung dipinangkani. Wah, sore mau ana bocah sing apa jenenge? Nembang mocopat. Pokok bocah sing durung ngapiro umure lha iya. Calon seniman sejati to.